Kelaring kang ambal warasa rangkaian dari hari ulang tahun dari sekolah ana ing SMK PGRI 1 Nganjuk Jawa Timur. Ya, beberapa rangkaian acara, puncak acara adalah pada malam hari ini. Ya, terus ing SMK PGRI sore mau wis digelar uga kesenian-kesenian ana siswa-siswa kene sing nyampur sari, sing nabuh gamelan. Luar biasa ya Yung. Terus ulang tahun yang keberapa, Mas? patang puluh 6 Maretsa 46 Maretsa tegese 46 tahun. Oh, berdirinya SMK PGRI 1 Nganjuk juga sini adalah memecahkan rekor hanya di Nganjuk utawa hanya di SMK PGRI 1 Nganjuk mempunyai bangunan yang bertingkat sing ana live ya mung nang kene liyane sekolahan rong ana sing duwe. Wah, ngono ngarepe mau bangunan ning dhuwur terus enek lipe. Aku mau munggah medun ngono. Ngrasakne lipe gumun kok iso munggah dhewe ya. Ya. Biasanya aku ora numpak lip, numpak mboke cacah dadi. Ya. Saben tahun dipengeti. Oh, ngono. Kene iki saking favorite sekolahan, siswane nampa ki nganti nulak-nulak, Nduk. Oh, ngono. Ya nganti nulak-nulak murid ya, mergo wis terpandang ana ing Kabupaten Nganjuk. Oh, iya. 2500 siswa kuwi akeh lho, Nduk. Oh, ngono, siswa terbanyak ya, Terus wus manunggal nyawiji Sekarisa utawa SMK PGRI 1 Nganjuk manggon ning endi, Mas? mapan aneh kutha Nganjuk. Mapan ning kutha Nganjuk ya, es. Ya, terus saya kondang ngrembaka saya kok kondang ngrembaka saya kuncara anjayeng bawana. Ya, terus nuwun sewu, Mas. Mriki menika kepala sekolah sinten sing mandhegani sinten, Mas? Pak Lukman kang mandhegani Pak Lukman kang mandhegani tegese kepala sekolah panjenengane Pak Lukman. Oh, ngono. 10 tahun beliaunya menjadi kepala sekolah oneng SMK PGRI 1 Nganjuk memberikan percontohan dan kemajuan yang signifikan terhadap pendidikan juga pembangunan sing ana ing papan iki no. Oh iya. Dadi iki ngiras pantes peresmian gedung baru sing ana ngarep sing mapane ana ing ngarep musala utawa ngarep masjid kuwi ya sing ana live kuwi juga peresmian itu. Oh, ngono. Ya, terus memuji donga memuji supaya piye, Mas? sadaya mangke raharja
sedaya manggih raharja, becik kepala sekolah, Bapak Ibu guru, karyawan, Bapak Ibu wali murid, komite dan semuanya saja sumrambai para warga ana ing Nganjuk manggih raharja wilujeng ing Sambikala. Ya. Ya ndok ditembangke, gek nampilke sinden cilik lho selak kabutan gelungan kae. Ngono ya. Iki pancen sengaja lakone sing ora kakian jejer, ya kakian omong-omongan bakune intisarine kecekel nyuwun lakon Kresna Duta. Oh, ngono